Siang guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kita kali ini di sore hari ini ngerujak guys. Nah, iki lho tak dudoi. Dadi sambel iki koyo ngene iki. Sambel koyo ngene iki. Iki sitoke dolanan ML iki apa ya ndak roh aku. ML. Nah, iki pokoke mek wong iki tok. Jadi jangan lupa di-subscribe, di-like, komen. Di-subscribe, di-like, komen di YouTube-nya Aziz Yuda Pratama ya. Nanti silahkan di tag tombol jempolnya. Di tag tombol. Apa kuwi jenenge di tag? Didulak ngono lho maksude. Nah iki lah terus dondong iki mangkan ya sik ngono kuwi urung oncekan, lah iki mesti dionceki ngene iki lho. Niki dionceki ngene iki. Ibu Sisti kok jangan lupa di-subscribe ya, Bu Sisti. Kok deloken videomu nang YouTube-ku. Videone kok heeh. Iya. YouTube aman kayak nek kan yang melihat luas di seluruh Indonesia. Yo ngene iki jenenge nek nang nggonmu apa, Guys? Nek nang nggonku iki jenenge apa sing ning jero kambil ngono kae? Gandos. Iki gandos sak dirujaki piye ngono. Udu. Bengkoang bae. Bengkoang iki bae ya ampun koyo ngene iki lho. Bengkoang nek wong biyen jereke nggo usir kulite gen putih. Ngono. Terus sitok neh iki apa iki? Kuwi nek nek nanase. Nah ya. Ada nanase juga. Jadi iki lho prosesnya nggawe sambel gula abang ngono kuwi. Diplenyek-plenyek. Nah, diplenyek-plenyek ora kok gawe enek iki. Semene iki. Nah, kaya ngene iki. Oh, guys. Dadi ngono kuwi rujaan ngono ya. Kacang. Engko awakmu sing delok video iki komen-komeno. Nek awakmu lek nyambel bumbune apa ae yo. Komeno ning kolom komentar. Ya guys, ngono ya. Dadi iki emang kajate rujakan bersama. Jadi sambelnya rada blenyek-blenyek ngono kuwi. Blenyek-blenyek ini. Blenyek. Tapi mbuh piye? Rasane piye karo? Oke ya ngono ya guys ya. Guys, ngene iki sing nyoting tak sepile. Sing tak sepile. Dadi engko aja lali di-subscribe, di-like karo di komen. Oke, terima kasih.